adi adi ing sarira saka busana aja gagang jadian ora bisa nepi aja ngubah suarane ora bisa nyata sirae kundul sira delo ngebelo dasar paduke awake blak kedong mesti celengan bakong rupane mesti tekim 16 untune yen omong leda-lede ora ana nyatane esok gele sore tempel lulu banget lambene setengahne pengak-pengak suarane kaya kodo untune cepat digawat kaya sakil ngomong sendok. Sebuah pertaruhan antara hidup dan mati. Hati-hati dan jagalah jangan sampai.